ingkang pinunti boten ateges cuman toko kawula ngarsa wonten ing panjenengan anak muncul sering pambiworo wonten prosesi abdu nikahipun Imas Ayu Siti Sofia Nikmatul Fensyu putra kinasih Bopo Muhaji Dala Ibu Hamidah ingkang badhe kajatuh krama kalian Mas Bagus Muhammad Zaini Rutomo putra kinasih saking Bopo Suwono dalah Ibu Melia Utami. Mugia kanthi punika netesaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwaja ya Muhammad Zainuri Utama angkah tuka wazawas tuka Siti Sofiyati nikmatin Faizuna binta Muhaji mewakili bimahri wahid milyun wa sab'ah mi'ah alaf rubiyatan halan qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madhkur halan sungguh indah syair berjanji ditambah merdu lagu marhaban berumah tangga itu ikuti tuntunan Nabi niscaya bahagia akan didapatkan syair berjanji indah berangkai berisi pujian kepada Nabi perintah agama jangan dilalai bisa celaka binasa diri kita harapkan mudah-mudahan estu tetes warga ingkang sae bahagia sakinah mawaddah warahmah ibn al-ukri duriyah keturunan ingkang sae soleh solehah rezeki ingkang barokah amin ya rabbal alamin. Bing jenengan sanjangi nopo kemawon insyaallah nopo namine Muhammad Zainuri niku boten ribut-ribut insyaallah kawula minangkan minangka talang aturipun Ibu Hamidah Bapak Muhaji Mas Zaid Muhammad Zainuri Utomo nggih dipun tampi dahmi asto kalih kanthi renaning penggalih boten dipun anggap putra mantu Pak dipun anggap putrane dhewe barokah umure nggih niki pun paringi umur nanging kangge kesenengan-kesenengan termasuk mangkin Mas Zainuri kalian Mbak Sofi sak sampunipun akad nikah mugi-mugi anggenipun ibadah saya tambah sae saya tambah istiqomah lan mugi-mugi karenan berkah khaufi illak subhasillak wanbattal ashab تبرم فينا الدنيا فجأة ونصفي غراب خوفي إلك شو بحس لك ونبطل الأصحاب وتبرم فينا الدنيا فجأة ونصفي غراب أحساس خايف منه سنين عم ببعد عنه واليوم قلبي
معقول قلب تأخر والبيني وبينك نخسر والصحبي اللي كانت حلوي تخلص بلا ما نحس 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 بلا ما نحس.